Ada ini kata agak ceria-ceria nih. Kunci pacar gini. Rapi. Iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Yang sangat kami hormati, kami muliakan poro sepuh, bini sepuh, tokoh masyarakat Desa Bandung. Yang sangat kami hormati Sohibul Haja Bapak Yuto kalian Ibu sinten iki ponasi warga dewi kailing. Yang sangat kami hormati keluarga besar Bapak Suyanto sekeluarga saking Desa Mojerjo Suko Kemlagi leres nggih. Kula niki lalian. Bapak-bapak, ibu-ibu, seluruh rombongan pengantin dan yang sangat berbahagia Mas Andri kalian Mbak Janatul Dwi. Leres nggih. Apa Janatul? Hah? Budene mbai sampean iki lho, mak tak bagong jeneng Wak Jana. Iku ngono lho. Gak ibu-ibu, nggih. Kira-kira sampean lungguh-lungguh kene iki seneng apa seneng? Seneng nggih. Alhamdulillah. Mari kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kula panjenengan sedaya saged kempal wonten suasana yang sangat bahagia. Suasana yang baik yaitu walimatul urus utawi temu manten. Dikatakan baik karena kita berkumpul dengan orang-orang yang baik. Kawabe niki wabun adus nggih. Pakai minyak wangi nggih. Sik mambu sapi nggih. Termasuk baik. Nggih. Pun juga begitu yang disampaikan juga baik. Baik. Alhamdulillah. Mudah-mudahan nggih. Dengan prasangka baik panjenengan nggih. Menjadi doa buat mempelai berdua bisa membangun rumah tangga yang sakinah mawaddah warohmah, keluarga yang bahagia, keluarga yang penuh keberkahan, berkah umure ya, berkah rezekine, berkah anake, berkah keluargane. Syarat untuk menjadi keberkahan itu harus beriman dan bertakwa kepada Allah. Ngoten. Sama sembayang ah. Temen ah. Sampean arang-arang. Kuncinya masuk surga itu nggih. Pokoknya gelem sembayang lima waktu nggih. Yang lainnya bah sampean niku sing penting kepethuk wong iso guyu nggih. Kepethuk moro tuwa ya iso guyu ya, kepethuk warga masyarakat ya iso guyu ya, tidak harus sembahyang gak seperti lima waktu dijogo ya. Mudah-mudahan sampean walau ana alal qura amanu
watatau. Jikalau suatu penduduk mau beriman, bertakwa kepada Allah, nek dicilikno, jikalau Mas Andri dengan Mas Janatul ya, ingin mendapatkan keberkahan dari Allah ya, kuncinya yaitu beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bapak ibu yang sangat kami hormati, niki ketok wis resah nggih. Nggih. Mpun gopo mule sampean? Temen ah. Nek sampean gopo mule, berarti engko mangane dibatalno. Kotakane ya dibatalno. Sampean mriki niku bersama-sama turut bersukacita mendoakan mempelai berdua agar menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warohmah. Bapak ibu yang kami hormati, yang pertama kula mengucapkan sugeng rawuh, selamat datang di desa Bandung nggih, dudu Bandung Jakarta, Bandung Gedek Mojokerto nggih. Mudah-mudahan kerawuhan panjenengan dicatat oleh Allah sebagai amal ibadah. Ongko kali nyuwun agungi pangapunten sing kata, bila mana ada sesuatu yang kurang berkenan, baik tempat keongkep kipasi gak ono ya, sampai tiba nih kipasan lu ajari supaya isis ya. Menurut ilmu ya, fisika, nek sampai eler-eler ngeten iki tambah panas gena boten, sebab badan akan mengeluarkan kalori, mengeluarkan energi. Saya bener ya Pak Lurah, kelambini sampe cepot. Cret. Ya. Jelas isis nomor loro sing lanang-lanang ku ambane dawa. Ngoten. Bener ah. Gak ono sing jawab iki. Ketara gak meratikno iki. Nggih pun, kula tutup mawon dengan ucapan alhamdulillahirabbil alamin, kula terami pasrah manten saking keluarga Pak Suyanto. Mudah-mudahan mempelai berdua diberi Allah keberkahan. Amin ya robbal alamin. Niki dungane sinten? Sak dungane pisan. Dobel nggih. Apa kok dungane Wak Lurah? Kok gak dungane Ustaz? Tau ngaji ya sampean? Tau ngaji ya? Dungo sing mandi ku dungo ni pemimpin, dungo ni Wak Lurah. Gini nambatan, nek sampean kepin soge, ojo nanggone kiai, ojo nanggone ustad, nanggo Wak Lurah. Percaya nambatan, sampean kepin soge nambatan, kepin soge nambatan, nanggo Wak Lurah. Takei surat usaha, meneso SHM digo nanggone bank cair. Ustaz kiai gak iso ngoten niku. Nggih. Nomor loro, donga sing mandi, dongane wong sing loman. Beneran? Beneran? Kok menengai? Nah nek dadi lurah gak loman yo gak dadi pedhot sing iso. Nggih. Nomor telu, dongane wong teraniaya. Nggih. Wong nek teraniaya niku dongane mandi, Bu. Dadi lurah 5 tahun niku gak tau bener salah tok, balak-balik dilapurno. Enggak. Engko BLT gak kop gak padha le yo digremengi. Padahal wis berusaha untuk maksimal. Nomor telu, enggak. Senengane tirakat. Kula niki tirakat. Kula niki nek poso niku sedina poso sedina prei. Percaya mboten? Halo. Percaya mboten? Sampeyan percaya, nggih, sampeyan amin itu donga kula. Nggih. Endi Pak Yuto mang? Sampeyan titene Pak Yuto. Nek ana wong donga atik tangane gak diangkat, nggih. Omene nek bancaan gak usah diundang. Ngerusoni ngoten niku. Nggih Pak Yuto. Nek atik ana wong donga tangane gak diangkat, berarti gak tau gendureng. Ngoten tok mawon titine, nggih. Monggo sarasa berdoa, mudah-mudahan mempelai berdua kepindho anak piro? Lali aku mang. Hah? Papat, banyak anak banyak rezeki. Ya. Lanang dua anak wedok ta lanang?
Nggih, sembarang. Ya apa? Nek anak wedok nggih, kalau memberi ASI itu sampai usia 2 tahun. Niku ajaran Rasulullah. Nggih. Arek wedok iku, anak wedok niku nek dikai ASI cukup 2 tahun. Tapi nek wong lanang sampai gerang daplok sih butuh ASI. Nggih napa mboten? Nggih termasuk niku. Pak Tayubi niku. Tak wasno kecapan iki tapi apa ASI? Ngoten. Nggih. Nggih. Moga sareng-sareng berdoa. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'i syai'at wa tarfa'una biha intaqa ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil khayati wa ba'dal mamati innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana ghfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghilla lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana ghfir lana wali walidina warhamhuma kama rabbayana shighara. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bapak Ibu ingkang kula mulyakaken mekaten atur kula enten kirang langkunge nyuwun agunge pamuten sing kathah pun supe nanti malam ada pagelan wayang nggih dalange jenenge Mas Adi gratis kok kengken nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuni nggih matur sembahun mekaten kula wautur pangandikan minangkan nitalangatipun saking keluarga ingkang panggugati Bapak Suyoto lan sak menika sampun ngantos ing paripurnaning adicara lan kawula pitados manungsa tartamtu kang pinanggih kirang sampurna mbok menawi anggen kula hatur mengucap pitados kirang semya wonten ing penggale kula nyuwun gunging pangapsan. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng Bapak.